Alhamdulillah. Wah. Wilujeng dalu. Alhamdulillah wilujeng dalu Mas Minto, matur nuwun. Dalu Mas Klidik. Alhamdulillah jebul suwi mboten ketemu garap lagu kula sing anyar saged nggih. Nggih, napa-napa pokoke lek Sekar Gadung iki panggah gadung. Ini yang dinamakan ada chemistry ikatan hati. Betul. Biarpun jarang-jarang kita tidak setiap hari ketemu tapi menanamkan satu pengertian di antara kula kalian kanca-kanca musisi. Ternyata satu hati. Nggih. Kula kado untuk mempelai berdua. Niki lagu niki keno. Kagem mempelai berdua Mas Nanang kalian Mbak Ni. Kula kata-katane kula damel. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setya mresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene. Urip dewe. Mula aja sampai tinggalke. Niki bener-bener hanya untuk mempelai berdua, bukan untuk diri pribadi loh ya. Betul, niko lagu itu majemuk Mas, menyeluruh. Untuk semua kalangan. Ngeten, wah Mas Minto Bleset. Niki sing gawe lirik niki. Kula sing gawe nada, notasi sing damel lirik niki ya ngono ya Mas ya. Gai. Iki kok mesti ora tahu tenanan to. Mbok yo paling tidak ki Pak Doman sama Bu Mujiati ini piye karepe bengi iki sampean itu paling tidak untuk surprise masyarakat sini. Lek Mas Jo Kluthuk niku kalau menciptakan lagu liriknya itu terkait dengan pekerjaan, lek panjenengan mesti percintaan. Loh, biasa toh Mas, pekerjaan itu juga penuh dengan cinta, ngoten lho. Oh, sing ngomong sapa? Pekerjaan kalau tidak didasari cinta apa iso? Iya. Gawe amene ra mbok tresnane apa mbok lakoni, ngono lho. Kenyih. Lho. Iki lho, wong ki nek gak iso nampa ki ngene iki. Lah nampa piye ora mbok kirim kok nampa piye? Maksudnya ki Pak Doman sama Bu Mujiati Ki mantu. Nah, ini keluarga besar. Nggih. Sing dimantone keluarga besar. Dulure akeh. Gak gede-gede lho padahal. Ora kok perkara keluarga besar tuh dulure akeh, family familiar ya oke Pak. Niki Pak Minto, niki jos wis. Ayo wis ngerti to. Oh, biantune Mas Anang, Mbak Ali. Mbak ya beliaunya wis. Pokoke iki rasa nuturi, rasa ngomong apa-apa Pak, nuturi apa wong beliaunya iki ya dosen, ya guru, ya direktur. Ndak malah nguyahi. Nggih nguyah segoro. Dadi ngomong apa ki dhewe kalah pinter. Lah, mula dicontoh. Jadi lek jejodohan Mas Anang Mbak Ali iki bener-bener wis mateng. Nggih lho Pak. Mateng. Nggih ngoten, mateng. Apa-apa ki nek jero mesti kualitas. Mas Anang iki pekerjaane lah direktur to. Direktur. Kerjane ning jero to. Mesti bermutu dan berkualitas. Gajine mesti larang. Mula angger njaba jero ki beda organe. Beda. Ngono. Nek umpama direktur karo kondektur beda meneh. Kondektur gone ning jaba. Mesti murah kalah karo direktur. Ning jero mergo. Mergo ning jero. Larang. Lho, apa wae angger wibawa. Angger ning jero kuwi mesti larang. Mesti larang. Jaba mesti murah. Kowe kena panu pamane. Panu obate paling enggak ya laos. Murah. Gosok. Mergo iki kulino panunen to, Pak. Iya. Laos. Laos gosok. Munggah sithik kejaba garing dhewe. Laos ya lirang. Lirang wis garing dhewe. Tapi lek jantung paru-paru ki larang obat. Lho kuwi lho. Ngono lho. Dadi nek jaba kuwi murah, jero larang kuwi. Bro ngerti jarike sinden iki. Lho, kuwi murah. Jarike. Terus paling enggak 350 500.000. Mergo nggone jaba jero, wah larange rawuh kuwi wis. Street iki merek-merek street. Kowe ora sembrono iki ya wis ditata Mas Minto. Street iki lho kowe iki nyapa tok detak kok ngono ki ya. Lho, Pak Doman menika Pak Damam. Lah Pak Daman menika alhamdulillah sego pecele pun medal menika. Kowe iki matane iso ndelok kon dindi geting lho aku Mas. Ora geting piye nyatane ade ning jero jenang tok. Sego aja nyawang Pak Daman kuwi kepiye? Delok to sego pecele. Bayuh nyeger sak piring kulupan tok lho. Ya mergo nyambut gawe iki nggih stamina ki ya bangsa pecel barang. Nggih Pak Minto wis to, pun to. Ngene sik. Kowe kok maido suguhane Pak Daman. Ngeten niki ngomong manten Pak Minto. Oke dalam akademik, dalam dunia pendidikan. Nggih. Mas apa jenenge? Mas Anang. Mas Anang kali Mbak Ali menika di atas saya. Iya. Tapi dalam hidup berumah tangga itu beliaunya tuh lebih berpengalaman saya daripada beliaunya. Oh kok saged ngono? Mergo luwih dhisik le rabi. Nggih no, Bos. Ya. Kula niku rabi wis 12 tahun. Ah,
Dan sampai sekarang ini yang wajib memberi pencerahan Nggih, no. cara kasarane nuturi nyang anak Lah. Mas Kluthuk untuk Mas Klidik tidak diperbolehkan untuk menuturi. mergo kowe ya kaya ngono. Iki Ketok anu kok. Iya, Pak. Awakmu sering beanan karo Mas Minto. Kak kalau Gusti mau diseneni ya mau. Ngene. Pak Daman, Mas Anang. kesanang. Nah. Kowe iki nek omong fokus lho. Lho fokus. Pak Daman kalih Bu Mujati. Bu Mujati, ki muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Tak tonyo lho kowe engko. Lah nyapa mbok tonyo? Sing didongake ki Mas Anang karo Mbak Ali. Kuwi salah. Sing didongakne malah temanten lawas. Ben awet ben digo contoh anak lan mantune. Bapake wis tau rabi mbok dongakne. Loh, tapi lek didongakne kan luwih apik. Wong tuwek iki didongakne ben apik, ben bisa dienggo patuladan anak lan mantune. Lek sing panten anyar kuwi mbok omongi kaya ngapa? Kuwi sok kalau dirubokne kuping kiwa, tak niru kuping tengen. Manten anyar kaya ngono mergo sik seneng-senengi. Yes, iki kita gitu urutan. Somben aku lek mayang mantenan sing tak dongake duduk mantene Sing tak tuwek. dongake. Sing tuwek. Saman bareng tak dongakne kaya ngono. Iya. Sing sakinah mawaddah warahmah. Iya. Sing Ngono Pak Minto. Iya, kenyeh. syukur dilokke ta kowe. Iya lho talokne lho. Mergo sok kala iki nun sewu. Kaya Pak Minto iki godhone gedhi. Kok saged? Nun sewu lho. Iki dolen sing jejer lho. Ayune kaya ngene. Iya. Lek sampe imane ra kuat, ki nun sewu lho iki. Ki nun sewu. Iki mesti bleset wong iki. Kok mbleset Lho pripun? iya no. Loh, arep bleset piye wong ibu mau nderek terus. Mas, di mana ada dalang kok nderekke ngasto garwane ning burine. Iki berarti secara kesetiaan dan pengertiannya seorang istri itu berarti Sing ngomong setia sapa? Loh, Iki ora perkara setia mergo busi nderekke Pak Minto. di mana Mas Minto mayang lenggah dalang, ibu mesti nderekke. Kuwi ora perkara setia. Ini salah satu contoh di mana seorang dalang, seorang ibu ndereke itu wujudke kesetiaan. Bukan. Di mana seorang dagelan ndagel, seorang ibu ndereke itu juga merupakan kesetiaan. Tapi lek sama dulu kesetiaan. Lah kok? Iki anggaran, Pak. Anggaran. piye? Bleset ku ngentek kelong ciloko iki kok. Oh. Iki ora perkara kesetiaan tapi keuangan. Jadi aku ndak dipercaya. Ora dipercaya mergo duit, mergo enek kaya ngene iki. Lek ngantek busiran iki mbok tambahi nyatusan, iki bleset sampean. Mas. cekek nglegek mbok picek blek aku lek ngurusi Elek aku ora percaya. Sampeyan muni picek blek mergo busri enek. Oh, jajal lan ngelok. Ayo. Mas Minto kuwi duren mangan tomat. Lho, Rabi Siden ngono. Maria Samurat ngono to. Sik to. Kowe ngelokne kaya ngono ki busri ki ya Siden biyen. Iki ora samurat lho, Bos. Apa, Mas? Iki wis kolesterol. Astagfirullahaladzim. Kowe iki kok terus Mas Minto ki piyayi sing tatak-tatak tanggon. Ngaliyo kowe, ngaliyo. Tuturane. Aku nek ndereke Mas Minto ki seneng ku apa to? Boleh kita berbahasa milenial, tapi secara dasar kasepuan. Mas Minto itu padae lho. Ngeten Pak Minto. Heeh. Pun yen modal kula. Iya, Tak nuturi mantene niki. Wis nek kono to nuturi wong mau kene pindah rono rene neh. Sego pecelemu wis kono sik engko aku tak rono sik. Masyaallah bocah ki panganan neh. Wis sing gampang lho. Mas, Sik Pak Minto. le Sik, nuturi Pak Minto. ben cetha ben teteh. Sik Pak Minto sik. Heeh. Sing gampang ki lho apik. Apa, Mas? Sego pecel lho. Nggih. Lah piringe kan enek kembange. Heeh. Dikira kemangi dingin nak enekne. Kuwi mari gawe kaca tinggal dadi laro. Batine Lah ora. apa tuh mantos kowe piring polos yo trane kembangane kok iso mangsamu. Sendak-sendoke dikira kemangi. Nyuwun kalih piring, Mas. Boten, Kagem boten, Pak. kagem dagelan sak kekalih niki. Tenang ya. Sitok ya. Kowe nek nuturi sing apik lho. Nah, Sesuai karo hidangan atau Ngeten. pasunggatane. Nun sewu. Pak Danang, coba Pak Daman. Pak Daman. Kowe iki nek ngomong ki dipikir sik sadurunge ngucap. Dadi wong kuwi sadurunge mlaku dipikir tujuane. Padha karo menungso, apa sing dilakoni kudu dipikir sik. Apa sing diomongke ati kudu dicepakke. Ngono lho, Bos. Dadi ora kok angger jebles contongmu kuwi. Didelok sik. jadi ati iki karo lati ben Nah, nyawiji ini. ngono. Yo ora iso to, ati karo lati nyawiji bener kelep piye. Sing tegese sik apa sing mbok omongke iki utusane ngati ngono. Wis tak omongne to, nek kowe arepe mlaku, deloken tujuane sik. Nek kowe arepe ngomong, deloken pikiranmu sik. Ngono lho. Ngene Pak. Pikirane mek pecel terus kok. Loh, iki aja didelok pecel ya Pak Minto. Lah apa? Beliaunya Pak Daman, iki nyugi sego pecel, iki kanggo pitur temanten kekarone. Mas Anang, Mas Anang karo Mbak Ali. rumangsamu apa Mas Anang bentuke koyo kulupan ngono apa piye?
Iki ora kulupan. Wong Jawa kudu njawani apa sing enek iki dienggo pitutur. Paribasane wong Jawa biyen lek enek to. Le aja lingguh ning tengahing lawang. Iya. Mergo lek kowe lingguh ning tengahing lawang kuwi sok ben duwe anak cangkeme sak lawang. Biyen enek to kuwi. Unek. Pasemone kaya ngono kuwi. Pasemone kaya ngoten Pak Mito. Iya. Le kowe aja nglingguhi bantal. Kowe lek nglingguhi bantal kowe udunen. Ki wong Jawa ngoten niku lho Pak Mito. Jadi ya ngewehi etika ya, sopan santun. Le kowe lek mangan aja nyangga piring, sok uripmu ndak dadi sanggane wong tuwa. Nah, kene iku. Mulane kula sing kula ugemi wong Jawa Pak Minto. Nduk kowe nek meteng turu aja mengkurep. Mergo lek mengkurep koyo joplangane TK. Gedul. Pak Minto. Iya. Dadi niki non sewu. Iki ora sadar Pak Daman iki. Pas arepe ndelok tempene tipis ngono to kowe. Kak, iki pitutur. Oh iya coba. Pitutur kanggo Mas Anang karo Mbak Alik non sewu. Pasunggatan iki. Enek apa iki? Enek sego, enek iwak, enek apa tempe, enek kulupan, enek capar, enek sambel kok. Iki nek werdine sik dewe-dewe. Tenan po? Iya. Rambleset lho. Lho tenanan. Iki wujude ming suguhan lho. Lho iki nek werdine dewe-dewe kanggo pitutur temanten kekarone. Oleh guru tapi dalam ilmu berpengalaman, ilmu Jawa pedhot liyonya. Mas Anang. Lho iya. Iki dijupuk saka darane sego. Sego menika saka tembung sekolahmu kudu dhuwur. Nyatane wis terbukti Mas Anang karo Mbak Ali iki dadi direktur ana ing universitas, ibune garwane dadi guru. Iki pendidikan itu penting, Pak. Alhamdulillah. Iki sego. Sego. Go menika saka tembung go iki gotong royong. Lek wis dadi temanten kekarone kudu gotong royong. Jangan mempunyai jiwa idealisme. Tegese hidup berumah tangga apapun bentuk permasalahan harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Masya Allah. Berat samadi. Jinjing ringan sama dipikul. Wis sego ya. Sego. Dhuwur sego tumumpang pecel. Endi? Iki lho matamu. Kowe nek pecele ngene kok iso ngono. Pecel. Hmm. Rungokno manten lanang lho. Kuwi WA bojone kuwi lho. Ki lho Dik rungokno, aja kluthuk tutur-tutur lho. Engko nek apik sesuk tanggap meneh. Nek elek ya rasa. Ngono. Pecel ki saka tembung pegel. Yen duwe rasa pegel karo bojomu aja beradu argumen. Siji ngalih mbok menawa kuwi bisa ngrampuke perkara. Yen siji ngalih kudune paribasane pegel atine ning aja dilampiaskan dengan emosi yang tinggi. Dadi banyu sisok ya dadi geni. Iya, dadi wong ngalah mergo wong ngalah ki ora kalah. Aja rebut bener ning rebut salah. Masya Allah bocah ki ya ampun rupane kok super tetra kok iso ngomong. Seperti tetra matamu. Wi, pecel. Pecelipun. Cel. Sampe iki. Saya Banter ya rame. ya roh iku ya. Cel. Cel. Niku. Oh. Cel menika celah, Pak. Celah. Mbok diganti gini ya. Gak oleh, Pak. Celah. Nah ini edukasi Pak, Ya, edukasi. iki kok. Boleh kita berkesenian Nah. tapi harus pakai attitude Pak. Betul lho, Pak. Celah. Nah. Dadi manten lanang ya kudu golek celah, wong wedok ya kudu golek celah. Aja kesusu Mbok yo kepleset ta ya. Gak aku lah mungkin kepleset aku tak hati-hati yo. Celah lek kepleset. Celah. Iya. Jadi harus mengambil celah. Mana kekurangan istrimu dan mana kekurangan suamimu. Kamu harus bisa menutupi apa yang menjadi kekurangan keluargamu. Nah, pecel menika lak wonten kulupanipun Mas Minto. Iya. Menika ingkang inggil ingkang dipun wastani nggih menika capar. Capar menika saka tembung caki capelah cita-citamu setinggal langit untuk mengangkat derajat keluargamu. Masya Allah ya. Paripun Par menika paringi, muga-muga diparingi berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. sanesipun capar lajeng wonten sawi. Sawi menika sayek saka kapti. Lah iki. Wi menika Wi menika saka tembung wi. Wi menika saka tembung wi. Wi menika saka tembung dadi guru kudu wirawiri golek rezeki, Pak. Ngoten lho, Pak. wontenipun capar sawi lajeng dipun campur kalian kangkung. Kangkung mosok enek kangkung. Kangkung. Tegesipun ingkang lanang kedah. Bekungkung. Mabuk ya. Kangkung. Oh iki lho kok iso sing lanang mekangkang iki lho kok iso. Ah rasa mbok kongkon kok wis makat dhewe kok iso. Ijane iki panganten mau suwike. Ayo, kangkung. Iya. Kang kita tataplah ke belakang. Jangan menatap ke depan. Belakang masa lalu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan tumpuan dan besok adalah jawaban. Kong.
Kong menika kakung, wong wedok kudu ngajari wong kakung aja sewena-wena. Wedok ki diawe mesti Diawe kudu ndodok, tegese ngabdi, bekti karo wong lanang, aja sewena-wena, aja golek menang. muga sing lanang Lanang ki lancip tur duwe kawenangan. Ngono lho. kuwi sing diarani Kakung. kakung. Wontenipun capar sawi kakung lajeng kasusul nggih menika genepanipun tempe. Tempe ne. Iki lho enek iki lho. Tempe iki lho. Tempe. Hmm. Tempe. Tem menika sakit wong tempo. Oh, aduh. Jadi kamu harus punya waktu, jeda waktu Iya. untuk memberi sesuatu harapan terhadap istri kamu. Wong wedok njaluk apa-apa, ya kuwi ditempo. Paribasane wong wedok njaluk gelang emas kalung utawa barang sing sekirane wong lanang ora iso nyukupi, kudu ditempo. Nduk, sok ben 5 ulan kes tak tukokne. Wong wedok kudu sadar. Oh. Ngono lho. Rungono. Diam adalah emas. Emas. Mulane- Diam itu adalah emas. Mulane bojoku njaluk apa-apa, aku mesti meneng. Lah nyapa? Emas kok. Kuwi jenenge ngirit kuwi. Ngono lho, Bos. Penipun. P menika saka tuh P. Diakrek wangel to Pak P iki. Ayo, ayo jaremu iki mbok werdekke kok. P menika saka tembung daerah timur, Pak. P menika belan-belan saja. Oh, bahasa anu ya kono Medan ya. Belan-belan saja. Belan-belan saja. Belan-belan saja. Jangan tergesa-gesa. Kok aja ming taktuk-taktuk No, kok. Harus pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja. Paribasane manten pertama, bulan pertama atau bulan Harus kedua. pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja. Kalau tergesa-gesa sakit. Sakit, Pak. Malam pertama ibaratnya sampean dadi manten nun sewu. Aja grusak-grusu ala bermadu. Iya. Paribasane sok ben yen duwe anak kuwi muga-muga sok ben yen duwe anak kudu ganteng, wong nak duwe anak wedok ya kudu ayu, duwe anak lanang sing soleh, duwe anak wedok sing solehah. Ibaratnya itu minta. Lambemu lek mundruwi wi lepo anakmu ki sing lanang ganteng. Loh, ganteng lho, Bos. Anake Sapa ganteng. jenenge jajal? Pak Is. Pak is ganteng wis sampean nyepelekne kula sampean. Nah, Piye apa aku ndak ngerti kronologine apa sebabnya anakmu kok ganteng wong kira tanggapan kayak anake tanggamu. Loh, Pancen ditesodakohne kok bojone. Lah dalah. Ora Loh, ngerti to jenengan. kamu kok tanggoku mek awakmu tok. Iki Wong lah. perumahan. Oh iya, tadi Iya, pelan-pelan. pelan-pelan. Mencari celah. Mencari celah. Oke, Mas. Iya. Dongo, Mas. Malam pertama, Malam mlebu pertama kamar, lebu kamar ojo taktuk-taktuk. sak durunge sampean tuh minta oh iya. Lho apa to kok nggih iki? Cis tipis-tipis. Ya berpacu dalam melodi. Berpacu dalam melodi. Nah. Dongo nggih Mas Anang nggih. Pas ngagem songkok sing putri jilbaban. Bapak palibasane wong wedok kudu ditari sik. Wong wedok nari sik. Ngesake no mboten Mas, ngono. Iki Iki penting. diagem mboten. Penting. Sing lanang ya ngono nun Tapi sewu. abot lho Mas. Tuh, nun sewu Pak Kulo Minto. niki ngangen-ngangen jaman temanten anyar karo ibumu ki kon njaba ki Alah. aku ku arep ndonga bareng ning jero ibumu mlumah donga wis ilang kabeh. Sampean Lah sampean tradalang haus lho kok. sama mergo ora disiplin, tapi beliaunya tuh pasti disiplin. Disiplin. Dongo riyen, Mak. Wudu. Wudu sadurunge mangkat. Wudu riyen. Wudu ki saka tembung Loh, wudu menika ya paribasane menika Ngresiki. ngresiki sesuker Nyuceni. kalane utawa nyuceni. ora diri. lek mbok tegesi kaya capar bareng lek wudu ki apa? Mboten oleh niku kula wedi lek ngoten niku bahaya. Sementing wudu. Lek wis wudu mlebu kamar, mengke maos Al-Fatihah ping 1500. Alah, Oh, lah kuwi sosok gak entuk celah kuwi. Lah mengke Pak. Kowe iki ya sembrono. Wontenipun TP Isik-isik eling jangkrik. lajeng dipun campuri kalian daging. Daging menika dangan muga-muga sehat sak kabeh. Ging menika jogging, isu kudu jogging. Olahraga. Olahraga penting. Kaya bojone sampean Bojoku, wah. olahragane outbound. Bojoku outbound, Pak. Out ki metu bon ki utang dadi metu golek utangan. Nah, Saiki jos wisane. Niki wontenipun daging lajeng nika dipun wadahi kalian piring. Piring Nah. iki kudu memanfaatkan pipimu sing miring. Nek diambung kiwa ya Diambung manut. yo ngiwa, diambung tengen yo tengen. Kudu pipine kudu miring. ning siji Mas. Nah, Pak Minto. Pipine lek diambung kiwa ya ngiwa, diambung tangan ya nang ning siji aja oleh mangap. Lah kok ngoten, Mas? Oh tahu kok, Pak Minto tahu kok. Pas mangap lah kok kolu. Piring ki pipimu sing Miring lah wis. ngagemipun sendok. Nah. Sin menika saka tembung sendok. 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 Sendok itu ya timur neh iki. Senantiasa jagalah istrimu sebaik-baiknya. Iya, doknya. Dok iku saka tembung dodok. Wong itu kudu dodok kudu. Lah iki sing terakhir jangkepe dahar ki mergo pecel ngangge sambel. Sambel ki sambutlah keluargamu sebaik-baiknya. Nggih. Bel ki umbel. Sing terakhir
Sing terakhir kok ora kepenak lho. Pergi belilah istrimu dengan Alhamdulillah. cinta rasa kasih sayang yang tinggi dari hati. Is, istimewa Loh tenan. iya, ini penting iya. loh. Jan. Nyapa kok Mas Anang ngagem songkok? Golek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Wes iki mare ora ngerti tata cara kok, Mas. Pokoke dongane lah muga-muga Mas Anang kali Mbak Ali nggih. Muga-muga jadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin amin amin. Pun. Dongakne gawe lagu iso ya? Oke, iso. Cepi-cepi Mas. Nyuwun tempo dulu Mas, tempo dulu. Oke, Beh, Jan. Nano nani lilo coba apa ya? Iso lalu. Saged ta? Ora iso. Lho. Pelawak kok ngendi-ngendi Iso ora iso. Yo kenyih nyamut dari kok kenyih iki yo. Yo kenyih iki. Aku nek pomo kowe tak jak reno-reno gak iso golek liyane lho aku. Liyane nek sing gelem aku tok. Tapi tenan Mas. Lah, Kula tenan iki lho. Lah mau lho kok jak ya ora gelem to. Nggih to. Tanggal piro tanggal 7 Juli. Juli to. Ora gelem mbok jak. Bosan jenengan jak. Lah wedi karo Romo wedi. Nih kula saestu Mas. Niki kula tekankan, apapun bentuknya grup itu harus solid. Enek sithik ya dom sithik, akeh ya dom. Saiki ngono, Pak. Saiki ngoten iki. Ngono. Dadi Biyen saling lah. bertahan grup. Biyen ra ngono. Kula ora iso nek niki kudu adoh mboten iso. Saiki ngono. Wale aku kalah terus. Lah. Saiki tak uber. As barat tak uber. Sapa ora? Iso iso. Cobi Mas, kote Mas, iso. Ayo cak tuku apa aku lak iso. Kok tuku mbahmu iki kok iso? Bengi iki di rumah Pataman. Piantune pancen ganteng tenan. Iya. Kecore wong penak to omong kamu. Bengi iki di rumah Pataman. Piantune pancen ganteng tenan. Osok nggih cipokan ngene. Lah, kepiye to iki? Lah aku ki bangga lho. Bangga yo bangga tapi ora Mas Nudung, ternyata ini ada kalian yang sangat bodoh. Wong cepokan lho liyane cemawis kok awakmu lho coba. Ngawur nek iki gak masalah iki dadi masalah. Ngawur jenengan iki kok iso. Mas, sik. Apa? Kita ganteng ababmu enak. Masa to? Oh, gek ndek, mosok abab. Oh, ababmu mendal iki. Oh ya aku dhewe iki. Oh no. Kendangmu Mas kayak zaman biyen. Iya. Sik to, iki sik terus to. Bisa ya? Sasa iki enak. Penjangan saged to Mas Min? Padaman. Penjangan riyen Mas Min. Gak, Padaman. ora iso aku. Padaman kamu itu Kayak padaman. kelihatan saling melengkapi ngoten lho. Wong loro ae aku tak nyaut. Padaman. Ini padaman. Itu lho bionya lenggah di belakang lho. Mungkin sebentar lu, Pak. Padaman. Kalau padaman ya. Saged to. Padaman ya. Yang mana? Sing jilbab ya. Lah. Kagem sokok sebelah itu lho kok iso. Kene Mas, coba Mas. Bengi iki di rumah Pataman. Asik ya. Bengi iki di rumah Pataman. Sopo enak ini. Tuh. Nembangmu kapan kok mingsul tok iki lho? Joget. Omong kamu kayak wong lawas lho. Sul. Ya omongane wong lawas lho, sul. Tahun 70 langsung. Langsung. Ya, kok lek lewetan 70 sul lho. Goyang lho nek ngarani iki lak sul to. Ayo ngapa? Kene sing nembang sampean sing sul. Gak kelingan. Sul iki yo tenan. Iki tembang-tembang iki lawas yo tembunge yo kudu lawas. Ayo. Ayo Sul. Bengi iki di rumah Pataman. Yen Pak Taman yen tak sawang bagus tenan. Insya Allah pikantuk berkah pangeran. Insya Allah rezekine saparan-paran. Mantene Mas Anang Mbak Ali. Yen tak delok loro karo ora cilik. Ora metu wonge ora ndelik. Bareng jejer wong loro lirak-lirik. Lira-lirik. Lirak-lirik. Lirak-lirik. Lirak-lirik.
takon desa Pakis Rejo. Awange bagus atur gagah piteksa. Yen tak delok dalan iki minta kondang kaloko. Apik. Kondang Apik terus. kondang kaloko. Kondang kaloko. Kondang kaloko. Aku la meling aprawan saiki. Iki piye? Ayo, ayo. Aku la meling aprawan saiki. Ayo, boleh apa iki? Ayo. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Lah kok kono isone mek kuwi tok lho. Aku pancen sing buntute tok. Masyaallah ya tetep ngarepe dienggo to. Mah aku pilih burutune tok aku. Wah, layakno reget. Ayo. Kula meling Boleh apa? perawan saiki. Iki lho. Kabeh wae aku kudu sing ngati-ngati. Nah ngono lho. Nggawe rok jero dirangkepi. Mergo saiki akeh entup mandi-mandi. Nah ku lho, ya ta apik. Apik, Entuk apik. mandi Mas, marai bingung. Bocah-bocah saiki diomongi mesti mekungkung. Weh, akala cengkeng tuk yen ngentup mlentung. Mergo sing ngentup kalah jengking jero sarung. Dor. Kowe mleset tok mestine dijak tembakan mesti ra penak kok Mas. Jajal iki ditembangke kuwi. Ya. Urus saya Pak, saya Bos. Sakurunge iki anu mantene arep nyanyi kok iki wong meling kok. Oh iya ta? Saya mau duet. Pasangan. Oh Iya, ya pasangan oke. Kembali. Meling duet, Bos. Duet. Ya timbalono no. Iya, sik to, sik to. Bos. Ben tembange tambal ban sik, Oh. engko terus Mas Anang Jos. naik Oh, panggung. bareng. Ben Oke, persiapan. siap, Ngono. jajal. Pas tambal ban pas mergo pojok iki wis kayak ban tubles iki saya. Oh, lihat situ. Kowe Ya, iki. iki Sik Bos, aku gak mau terima aku. kabeh wis ganti Mbak Mita, Mbak Ani karo Mbak Tiah tambal ban. Ya, kaya ngapa? Dok goyanganmu rada anu gesul sing jaman biyen. Dadi lesul sing padha sing rampak, ya. Gesul jaman biyen. Heeh. Kayak sol sepatu wae. Nggih. Wah, apik tenan iki. Ya, tenan. Ya iki lho Pak, bumbune tontonan saiki kudu ngeten iki. Mulane aku lek tanggapan iki mau mulih jane asine aku wis. Lho kenapa? Aku lek bar nyawang sinjenge mulih bojoku tak tekek ya aku wis. Kamu jangan sia-sia lho ya. Kamu harus ingat nalika semono lho ya. Iya, iya, iya. Kowe tak kandhani. Ya. Sing mbok pek bojo kuwi mbiyen mbok jikuk, mbok jak Ya. ijab, kuwi wis mbok anggap apa? Ya bojo lah bojo. Bojo. Garwa. Garwa kuwi apa? Sigara nyawa. Lah gini kok mbok Lah, sia-sia. Tur meneh lemu nyambut gawe kesuksesanmu Nah. iki tak lepas dari doa seorang istri. Kuwi lho. Nggih, Pak. Garwa ki sigarane nyawa aja disia-sia aja mbok gawe lara. Garwa ki apa? Sigarane nyawa. Mahku kok sigar karo dawa. Alah ndek saiki pisan. Kok dawa kepiye ngono. Coba Dek. Coba. Kamu yang Kamu pegang mic di atas, Bos. Nah, gini lho. ngono. Oh, nang ngisor ngono ya. Aku kan yo keri ya. Dia Dawo, Pak. lek nyekel mic sing pernah ya, Nak. Nggih. Nyekel mic sing apik terus aku meling. Saiki nek nggawa HP barang kuwi nek ndeleh ya didelok. Ki mau bodho telat kabeh aku ngerti kok. Ya apa? Telat apa wong tek gamelane ambruk, Bos. Ndeleh HP kuwi cah wedok-wedok iki tak kandhani ya. Tenanan. Bawa iki. mencolot, Bos. Nek nggawa HP sesuk-sesuk nek aja diadahi tas. Lah apa? Aja dikek kene barang. Lah apa? Iki mesti HP dikek kene kok, Mas. Lah kok iso? Ya jelas tanpa sinyal no di sini. Lah apa? HP kayak kene lah daerah pegunungan to iki. Sinyal sulit. Layak sok sinden dibel. Angel iki mergo meletakkan HP. Engke teng riki, daerah pegunungan, sinyal sulit. Lah lek yoga-yoga mbok bel mesti penak Pak Minto. Lah ngopo? Mergo HP kayak gini. Sebabe. Cedek tower berarti mesti penak wis. Wis. Ini mesti kakek nesul ngono berarti. Ayo Mas, jajal bensul Ya. iki. Cah telu bensul. Sik jajal. garingan sik ditipungi coba lek sul kaya ngapa? Ya. Contohnya Mas Luruk, contohnya kuwi mau. Kene. Sing kuwi mau. Ya aku tahun joget iki ning perawatan di Ojo joget tau sul. Langsung. Coba sing kuwi mau sing Saya sini ki. Nih, saya sini. Tak karo ya. Wah, keruak tuh ya. Apa? Oh, masuk angin. Ngono tak omongi keruan ngomong aku tak keroki. Gawe duit. Bojoku niki tak keroki lho kok metu nomere to Dik. Rumangsamu apa keluarga bangkakno apa piye kok iso? Kok iso dikeroki metu nomere iki? Gini ya, kakinya gini ya. Sret, sret,
Step ini goyangan lawas ini iki, oke? Kok goyang lawas itu bukan goyang. Sul. Ayo. Iki, ayo. Stret, ganti kene stret. Ya, oke. Oke, ya. Nah, dompo. Ah, oke, sip. Ya, oke. Anu sing kedua versimu goyang munyer mau. Iki ya, balik lagi stret langsung. Tak. Iki penting iki ya. Lah, iki sul iki. Ya. Iki ya. Oke. Oke, ya. Nah, apa iki? Jajal iki anu sih. Tibong tok, tibong. Dek minggu ya kaya ngapa? Asik. Ya. Tuh. Semadam kanan. Setelah kasut, setelah keri. Punya Sul. Cepet no, ora terus kalem. Nanti cepet. Kedang Mas. Cepet iki. Lho, ngene lho, cepet lho. Ya jajan. Ora terus kalem. Nginang ini. Lah nginang ini terus kapan dadine iki? Kok dadine. Oh. Mas, kabeh ki bangkeane dhewe-dhewe. Dhewe tapi ngeteni irama ngono kuwi kok rumah samu kaya das. Ayo, balik. Ya Ayo. ampun, ya ampun. Undange. Oke, kiwo. Yo kanan. Just kanan. Ayo. Ah, Disubur, mana disubur? cepet. Set. Terus. Nah. Lek cepet ngene lak gampang nolek to, Bos. Kok gampang nelek kepiye yo geraknya itu Bagus. serasi. Oke, Langsung yo. sak musiknya ya. Sikat ya. Coba. Tambal ban. Mas. Nggih. Lah. Anu remote-mu ndangkekno sik kae lho. Remote apa aku gandol truk kok. Tak kira Ya, remote. iki tembang tambal ban disarani Mbak Ani, Mbak Gita karo Mbak Diah. Gandeng nyuwun wedal panjenengan sawetawis Mas Nggih. Anang kali balik kersanipun minggah dan terdokumentasi momentum pernikahannya beliau berdua. Ya. Nih, Ya. ngeten. Monggo Monggo, Mas monggo, Anang monggo, Mas. balik katon minggah panggung. Nih. Tutuk. Monggo balik, monggo tidak sini. Monggo Mas Anang. Bojone ya diwangi to. Ngrungkul dhewe. Apa tak ewangi temen-temen. Nika kagungan mik. Sampeyan ki ya ngono. Nih. Naik panggung itu ya biar suaminya yang nolongi. Apa tak tulungi lah kok, Mas Anang menteleng. Lah sampeyan ya ngono wong garwane sik ning kono kok mbok gandeng kok iso. Izin Pak Minto. Nggih. Niki mboten kumo lancang kula nginjahkan Mas Anang dan juga Mbak Ali. Ini salah satu bentuk bahwasanya saya bangga terhadap beliaunya karena beliaunya ini bisa dikatakan pahlawan tanpa tanda jasa itu beliau berdua. Alhamdulillah. Ini loh. Guru ki ngene iki. Guru ki GURU. Iya. G itu gagasan dan idenya selalu diberikan kepada anak didiknya. U itu usaha mencerdaskan bangsa yang menjadi semboyannya. Iya. R rasa satu dan satunya tidak membeda-bedakan untuk generasi bangsa. Ngono lho. Dan U yang terakhir, ku salah bingung walaupun gajimu pas-pasan. Jadi Loh, ora pas lho iki. tapi lah yo mana sing dalani pahlawan tanpa tanda Oh, lah iya, jasa. iki. Mas Anang maaf. Mas Anang menika direktur dulu di Unisba ya? Oh, Wakil Wakil direktur. direktur, Dulu di iya. Unisba lama. Di Unisba itu dulu Universitas Brawijaya. Blitar kene lho Unisba. Unisba sini. Heeh. Anakmu ning nggon Undip to mbiyen? Aku mbiyen ning Undip aku ning Universitas Diponegoro. Universitas di Ponorogo aku mbiyen kuwi. Jurusan apa kuwi? Reok karo Jatil aku yo. Wah, Masya Allah layakno anake sing terakhir kayak pentulan to, Mas. Kaya kuwi karo Pak Minto kuwi bojoku.
Gini Mas, ning Mas untumu lho, Mas. Mas Anang, balik. Ini biar dipun dokumentasi karena suatu kebanggaan bahwasanya pada malam hari ini adalah malam yang bahagia untuk jenengan berdua, Mbak. Nah, sangat bersejarah. Sejarah. Kamu kok, niko satu Iya. ucapan yang mewakili dari Bapak, Pak Daman, sama Bu Mujiati, kagem poro-poro tonggo teparu lan keluarga Iya. besar. Niki sajane ucapan kula simpel. Simpel nih, Cici. Kula wau asine kan pengen foto ning jero omah. Oh niku kedawan, simpel nu nggih simpel tok niku. Nggih simpel. Nah, ngoten. Tapi terus ngapa diunggah niki kan suatu kesalahan asline. Ini yang menjadi pertanyaan saya ini kan tadi Mbak Ali, Pak Minto izin nggih Pak Minto nggih. Iya. Mbak Ali tadi sempat bertanya kepada saya. Bojoku apa tresno karo aku? Orang Iya. racuni. Enggak, saya enggak ngeracuni. Tenanan lho. Tadi itu ungkapan pertanyaan bahwasanya iki kan pacarannya kan dadak ya, Mbak Anu Mas nggih. Dadak. Dangu. Suwi to. Oh, Kowe iki berarti- kemeroh iki jan. Wong pacaran suwi balon dadak iki masamu. Sing dadak tibake pacarane Pak Daman karo Bu Mujati tibake. Biasane. Wong beliau itu sudah lama berpacaran kok iso. Ungkapan Anu Mas Kritik, Jawab, kula nggih jawab. badhe tangklep. Monggo, monggo. Tiang ngapusi niku dosa napa mboten? Nek ngapus nu makruh. Makro Delok tujuane. Bisane. Ngapusi nek sementing dienggo guyone wong niku halal. Makruh. Ngono. mungkin lek kula dikak Quran terus ora enak ngapusi makro malah kula kula tuntut jenengan nggih. Loh, bahaya loh. Ayo. Kula nek jenengan tuntut mesti jenengan kena pasal. Napa? Pasalnya 351 menika. Apa kuwi? Makan pitik. Ini. Makan pitik. Wah, jan iki jangan tak jelas ya. Pripun, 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 Den, Gus? pripun. Lah nggih. Soalnya ora enak mang sing takon kok. Bojo kula iki masalah kok cinta bener mboten wonten. Nang ngapusi niku dosa napa mboten? Dosa. Dosa. Lah jenengan mau ngapusi napa mboten? Jujur kula. Jujur pripun? Jujur lek ngapusi. Jujur. Jalur ngendikan ngoten mboten, Mbak? Oh lali. Wong gampang lali niku hukume napa? Napa? Wong gampang lali niku hukume ra kelingan. Nah, Ketoke wong loro padha blesete iki. tidak. Wes. Tidak. Oh, saya bangga, saya doakan jenengan Mas Anang iki koyo Mas kula karena kedekatannya beliau ternyata dengan dosen-dosen Unisba itu padha kalih bolo-bolo kula Iya. dan Mbak Ali ini terima kasih. Mudah-mudahan selalu setia menemani Mas Anam sampai akhir hayat besok nanti. Sudah Amin. berapa tahun di Uniba, Mas? Unisba dulu. Dulu 2-3 tahunan. Oh, ini 4 tahun di sana, Mas. Saya bakul cilot di depan. Oh nggih, jenengan dia kan saingane cilot Pak Lan SMA. Nah, kan. itu. Iya, betul. Nun betul. sewu, biarpun ini bapaknya dulu penjual cilot, Tapi saat ini jadi dagelan, saat ini anaknya tenggene Unesa. Indonesia Teng sama. Umbra. Ya, Kuliah ya, Mas? bakul cilot langgan terusnya aku. Aku buka cabang. Oh, nu gak angel Mas, ya. lagi sing nomor piro sing ning untumu kae, Mas? Pak, menika untukmu Universitas Tugu Muda. menika nomor kalih, Pak. Oh. Dan alhamdulillah yang nomor 1 Mas Semester piro, Mas? semester sekawan sampun semester Oh, sekawan. nggih. Ambil berapa jurusan? Rong jurusan. Yang jurusan satu? Komputer karo hukum. Dadi isuk juga komputer sore hukum. Dadi wis dadi maling. Oh, tapi Maling. 363 kuwi. Senang, wis iki tidak mengurangi rasa hormat. Bangga nggih, bahagia pada malam hari ini nggih. Ya, Rati maceng, Mas, rati maceng, rati Sebenarnya maceng. ada Balik rati setunggal maceng yang masalah. kalau tangkletaken. Napa, Mas? Oh kan. Kalih jenengan- sinten takut kalih sinten? Kalih Mas Klitik, kalih Mas. Nggih, nggih, Jeplutuk. nggih. Niki nggih babakan asma. Nggih, Kritik Lek arek Klitik kluthuk. itu biasanya kan cilik sak ndumil. nggih. Niki kok awake gede napa ngoten, Pak? Mergo awake gede niku jan tingali mungkin jero kula didip. Enek sing cilik-cilik sitok. Lah jenenge Klitik kan biasanya kan cilik Ngeten, wayahe. ngeten, ngeten. Asma Kinaryo Joko gitu, Ah, Mas. iya. Klitik itu non sewu. Menurut penjenengan klitik niku napa? Klitik itu nggih cilik. Cilik, duit, cara duit lak logam. Klitik. Kula jenenge Jo Klitik kali bapak kula pelawak siswa budaya Jolego niku Jo Klitik, Jo kuwi aja, klitik duit cilik. Kula ora entuk napa duit sing cilik-cilik, ngoten lho. Ngoten. Kula termasuk jenengan kok nganti ngenyak ya mesti kebangetan ngono. Lek jo kluthuk Jo kluthuk Jo kok kluthuk. ada hubungannya. Nggih, nggih. Lek wis numpal dhuwit gede, jo ki aja kluthuk ki main. Nah, tegese aja main kluthuk. liyane Lek njiki ora apa-apa. Ngerti kok? Lek njiki ora apa-apa. ya padha wae. Mboten. Niku namung sandian. Hujan nggih Pak Minto. Nggih. Heeh. Anu, Terus Mas lek Mas Jo kluthuk kan barang gede. Iya, besar Tapi nggih. ternyata kok mek cilik. Ya gede sabare lek kula. Oh, Gede nggih. sabare Tapi kalih memang- nggih kalih jane nggih gede. Ngoten. Lah sakniki kula taklet panjenengan. nggih. Kok jenengan jenenge Anang. Anak lanang. Lah kudune sing niki teng riku kok nganti niki ini kok teng ngriki.
Ayo sebabnya nopo? Dik-dio niku lek kados Pak Minto kan jenenge gede. Nggih. Iki kalih berarti kan dik-dio kan loro gede. Ini kan malah gede sak menten. Jadi gede sak menten. Sik ngapunten. Niki sing kula tanggap niku kan kali jenengan kok malah kula sing kon dago. Lah mulane niki pas, niki enten jog lutuk, niki enten jog litik, niki enten jog glondor. Nah, pas Ngeten lho. Niki dokumentasi Nah, masalah. dokumentasi. Dan dokumentasi YouTube ini Nah. bisa disaksikan sampai besok. Nah. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan dokumentasi ini bisa mendokumentasi besok jenengan kalian Mbak Ali akan mencintai sehidup semati Lah bersama. niki sok niki mesti sesuk-esuk kondang. Wah, mambengi jog litik karo jog lutuk gandeng karo jog glondor. Wah, gayeng ta iki. Nggih, ngapunten kula tasih niki lho. Niki wae ya dihapusi ya dipring kalih nganu Mas Kluthuk. Wong kula nyuwun, Pak Mas nyuwun fotone. Nganu mawon mengke foto teng dhuwur panggung ngono. Ternyata niki ini malah digarap Pak. Betul. Enggak, foto ya. Niki enten wedang kali jam enggak. Foto dulu. Salah itu Mas Anang jenengan ini mau ngundang jog litik oleh jog lutok. Atau saat mbok golekne sapa uncet. Ayo, foto ke saya. Enggak, Pak. Nah niku. Wah, masalah. Anu ngeten mawon, Mas. Ndak kirimono fotomu mau nyapa to. Nek foto tapi foto ronsen lho iki yo. Ngono lah nggih. Tapi Mas, niki Mas. Anu kan mendet niku keluarga besar. Kedap nggih, Mas. Nggih. Kali tembangin napa dinyanyike pisan nggih? Ngapunten mengke sing nembang kan Mas Jog Litik kali Jog Luthuk. Oh nggih nggih siap-siap. Boten requestnya apa nanti biar dinyanyikan Oh, nggih. anu Sekar Gadung. Enggak foto. Nggih. Ah niku. Gayane piye to, Bos? Anu, Mas Kluthuk meringis, Mas Lidik ya meringis. Ya, meringis kabeh. Meringis. Meringis. Bagus. Sudah? Anu temu cilik sithik to. Kowe tanganmu celanjang ora. Ngono. Aku tahu ngaji karo Gus Miftah. Mesti dhewe. Aku mau petuk Mas Anang mikir, wonge luwemu mesti kacuke cilik. Ageng lho. Jog glondor ya iso lucu lho. Alah, tak amoi kacuke cilik gede. Siap. Terima kasih Mas Anang. Minta. Request lagu napa? Minta. Wis seneng cilik apa seneng gede? Wih gede Pak, gede. Oh iya. Iya. Siap. Oh gitu ya, siap. Siap. Mas Anang, makasih. Mohon Balik maaf. matur Mohon bangun. maaf, Sehat sudah selalu. dikuyon. Terus pokoknya pun Terima kasih. didadekke napa sakit hati langsung dimasukkan ke hati mawon. Kalih Pak Minto, Pak Jog Litik kon motong mawon ngono. Nggih, leres. Oke, betul napa? Leres. Maksudnya iki kon motong kacuke. Dadi ngene. Alhamdulillah, kacau-kacau. Dok, tepuk tangan untuk Mas Anang. Balik, matur nuwun, matur nuwun. Ya, Langsung terima kasih, request sembah nuwun, Mas Anang, Bos, balik, nggih. Langsung menangkan nggih. Ini Ya. requestnya LDR karena beliaunya pernah LDRan JJ. dan alhamdulillah pada malam hari ini bisa dipertemukan Amin, untuk amin. menjadi temanten yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya, oke. LDR. Ya, Dok, ini Satu Dok. aja, Pak. Yo, Sapa? kacau-kacau, Sekar Gadung. Ngateko sapa? Anu biasanya ini ki lilis ki, biasanya lilis. Karo gini. Ya. Iki ya kene. Engko sing pojok dhewe ke RMB. LDR iki sabun pepaya terus Oh no, ayo kene Dok. Masih kanca-kanca Sekar Gadung. Ready? Oke, siap. Ya. Ya. Spesial request saking Balik sama Mas Anang. Ya. Mudah-mudahan bahagia selalu. Ya. Tetap dulu pernah berjauhan J. dan sekarang berdekatan. Oke, siap. siap, Ya. siap. Lagune LDR. vitamin CDR. LDR. LJR Pak. Vitamin, aku mau meni vitamin. Mas Minto ki Mary. Iki mulai enek 3 jo. Jog litik, jog lutuk, jog glondor. Lah Laki jolodong. Bisa jolotong. Bisa. Ayo coba ayo. Ya. Oke, berpacu dalam melodi. Yuk. Sekar Gadung Indonesia. Sika. Spesial lagu untuk teman-teman berdua. Sarah, LDR. Siapa? Iki lho bocahe.
dilanjut Mas Klidik nggih. Siap. Menika wonten pundutan digarap cokean, Nggih, Pak. kembang rawe utawi podang kuning. Sae menika. Mengke dipun sarani Mbak Sulis kalian Mbak Punjung. Nggih. Menika pundutan salajengipun Lestari, menika punika anak telu, Mbak Diah, Mbak Mita karo Mbak Ani. Dene salajengipun ninggal katresnan niki mengke Mbak Pipit pundutanipun Bapak Santo kalian Mbak Imas Setyo Siap, Bos. Rini. Ya. Sama. Ya, podang kuning digarap cokean kaya ngapa? Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva langsung dados ya. Jong. Eli. Menika pamulut saking Bapak Kamto saking Pasuruan.
Nggih, sembah nuwun podang kuning garap cokean pundutanipun saka Bapak Kamto ingkang saking Pasuruan. Nggih, podang kuning. Oh nggih, Pak Kamto Pasuruan. Yo, sing tahun nimbali jenengan kalih kula nika nggih, Bos nggih. Nggih. Artinya Pak Jenderal niku ta? Nggih. Nggih. Yo yo Pak Kamto nggih sembah nuwun. Ini lho beliaunya ini lho beliaunya lah itu. Pak Kamto. Lah, Ah nggih. itu cedak kamera ke lho. Ah, dipun bablasaken? Bablas wonten pundi bincing dalu. Sesuk aduh. Adik iki sesuk langsung. Sesuk Ini langsung. kedek-kedeki kula terus. Benjing delu genah lek-lekan kali panjenengan ngoten kok ya. Wow, Lelekan sesuk. opo? Ya ndak, kaya apa ndak? Ngatekan ndak? Cah telu iki. Nah. Aduh senenge kok iso. Anu iki spesial anu lek gentenono sik lek ngendang ya, Lek. Kok nek wis sehat kok genti aku. Iya. Ngaur kuwi sehat. Aku sih mau sehat. Iya. Sing loro iki bawa. Mau mencot ning truk mulu iki loro. Nggih. Bersyukur alhamdulillah tesih dipun paringi keselamatan. Amin. Pun to kula dongane. Wis Iki mundutane kintir sumilir Mas saking Kang Mengku Gati Bapak Damam delasan ibu. Siap. Ah. Coba Dek, anu kamu pegang nih Dek. Sudah ya. Lestari. Nggih. Lestari. Oh iya Lestari. Anu ra di bincing damel print-printane sing jelas, Pak. Oh lagi. Iya Lestari. Anu coba Dek. Buka suara coba dulu. Lah sindene sampean kok kabeh puyukan lho Pak. Sindene Mas Minto kuwi pancen sedia payung sebelum hujan. Kita oleh endorse kok puyuk. Kok endorse kok puyuk piye kok. Sesuk ki ora geger tok, dadi sak batu-batu iki wis puyuk. Ngono. Coba Dek. Kamu dulu Dek. Siapa Dek? Awakmu kok cilik banget, gak nate minum vitamin toh? Enggak. Memang diet ya. Enggak juga. Kita ngenes lagi. Kena si ora, panjang kimbian kena stunting. Oh, enggak. Jajal. Ne lole Tenganting ban cempoko. Kuwi lah tembange iki nggih gamelan. Bukane bonang. Glung glung klung klung kling klung klung kling kling klung kling klung kling klung. Plong tetelote. Apik sing apik yang terakhir kuwi. Tete lonte. Apik kuwi. Ah ora ngono kula betul gawe N lho Pak. Coba Dek, ayo coba. Yo. Aku iki makan yoga, Mas. Sang Dewi katon lam-lami ambabar mawangi. Stop. Dek, kalau sini nyanyi, kamu pakai teatrikal, Dek. Loh, gini, jalan. Ulat-ulat. Berarti teatrikalnya ada. Bokon ngene aja ngene. Loh, ulat-ulat ngene no. Bisa ya? Ngono ayo coba, ayo. Kene Pak Mene. Ting jajal Dek, tak contoh Dek, coba. Ting ang. Yuk. Oh iya. Anting-anting. Oh enggak, bukan. Sang Dewi. Coba Mas. Sang Dewi katon lam-lami ambabar mewangi sami arong kembangi melati Terus. dasar wulan datari. Yo tangane. Lek sindir ki istimewane sitok Mas. Iki rasah ngedit bokonge wis cemepak. Apik. Dan wis. Terus ayo. Nagas setia Ulat-ulat. rumaksono Tangane ulat-ulat. sasat abyoring kartika Muter ono. Oh, angel Ram. Kon muter ono ki nang ngene ae. Lek sing daplang kene iki muter ya ngene. Nah. Ngene muter arep ngene. Bae iki Kaya layangan kabokan gapangan. nek rene iki mutere ya rene. Rene. Ngono lho. Kok rene mutere ngiwong ngene iki terus lah. Ora maido. Kuyuan. Yo, kanca-kanca. Lestari. Sekar Gedung Indonesia. Ya, yuk kaya ngapa? Dados yo. Gati Mas Lestari. Sak sampunipun mangke tembang ingkang dipun sarani Mbak Imas kalian Mbak Boten. Pipit mangke khusus panjenengan
kedah ninggali tembang kagem temanten sakloron. Wah iki spesial mangke wonten tembang khusus kagem Mbak Ali kalian Mas Anang. Nggih. Nggih. Digawe rancak, digawe rame, Mbak Pipit, Mbak Imas, yo kaya ngapa langsung Taman Juruk.